Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel program Sekolah Malam pemirsa. Syah, ayo, ya, syah. Sebenarnya aku tadi istirahat sebentar karena panasnya ngentak-ngentak guys. Sudah ada sekitar 4-5 harian kan nggak ada hujan. Alhamdulillah memang hujan guys. Ya, kita kamera belakang dulu. Aku tak jupuk gendera aku guys, hujan. Alhamdulillah ya Allah hujan. Tapi aku ngesakno sawah ngarep guys, kena hama. Ngarep kalau tonggoku balik guys mah. Ngono sudah saya mulai kan lho. Dan guys, aku tak jupuk iki lho. Tak jupuk anu gendera aku guys. Dan Oma penyirami kembang ceritanya guys. Oh, saweku urip kangkung tak pindah ini urip guys, kacang panjangku udan aku mumet guys iki kena anu apa menteng nang kabel listrik ya, aku yo wedi guys karena apa tak jupuk aku kok wedi kok ndelalape tak jupuk kok yo udan guys. Udan sudah sekitar 5 harian nggak hujan. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli nafi'ah. Kuwi aku ndelok status-status tanggoku Jepon. Bangkle bloro ya hujan. Iki kok hujan apa ora kapuan aku. Hujan guys. Alhamdulillah. Iki bukan makna soal ngonten udan tok ya guys ya. Bersyukur karo rezekine Gusti Allah. Udah berhari-hari nggak ada hujan guys. Iki lho aku bingung apa tak jupuki guys. Cuma kok yuk udan. Aku ki wedi nek kesetrum lho. Apa ngongkon wong ki kok usin udan ngene. Aku ki sungkanan guys wong apane aku ki wong anyar ya, orang baru ya guys ya. Aku gak berani macem-macem. Semoga engko nek gak udan lah. Mampe tak jupuk ki panas guys. Panas kentak-kentak ya aku bingung. Dan ben terang sik lah. Alhamdulillah kayak udan. Iki lho daerah kono lho kok. Sebelah kono iki daerah Jipang guys. Dan terus nek ngarep iki daerah Judan, wis melu desa Jipang tapi Judan dusun. Nek kono Jipang. Jipang engko selatane nek wis Bengawan Solo guys di sini. Jadi cara mana aku ki wong perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur. Dan terus alhamdulillah itu udah beberapa hari terakhir ki gak ono udan blas. Suka udan guys. Aku yo piye guys ya. Yo tonggo kok gak mulai ngaret. Kehidupan kami seperti ini guys yo. Nek aku metu yo jeneng ngonten metu yo pernah tapi gak setiap hari yo. Yo kok ngene iki lho cuaca. Nek aku mending mau ngorbano anakku soalnya wong loro tok guys kecuali duet. Ya. Iso gantian. Sing ngonten wonge dhewean guys. Jadi tak salah kene sik bendera aku ki kenapa kok tak aku masang bendera karena aku memperingati hari jadi kota Blora yang ke-270. Pira ya lali? 70. Pira ya lali? Desember ini pokoknya. Shh. Yes. Lagi mulai guys. Mulai petang. Mulai tak nyala. Aku dulu guys. Mampir sedelo yo gak ngonten. Apa aku ya pengen ngonten aku yo kesel guys. Aku tuh bukannya ora pengen awor ngono gak. Undi kesibukan dhewe. Aku
aku bingung lah, kawatku jeblok guys, aku jeblok. Aku iki lho guys, gedang iki lho guys, lho kamera. Gedang hampir jadi. Aku tak cerita lagi guys, aku tak resik sih ya. Malah nyangkut guys, tapi yang penting iki lho, sing nyantolne kabel listrik tak ambil. Wedine engko nek rubuh bahayane. Kabel listrik iso pedhot. Malah aku pikiran aja. Nek ana warna omah iki. Nek mau nebang-nebang iso iso. Nek benak listrik ora iso. Aku mohon maaf gak merapat sih. Soalnya kan posisi kan di luar.
Nah, iki tak dono karo pemirsa yo. Kayak kemarin kuwi kayak konten-kontenku sing banyak tak konten kuwi kebanyakan kan pisang ya, pisang rubuh, pisang apa, pisang mentah, pisang mateng. Ya ngene iki lho, Guys. Iki malah ra iso dipangan blas. Kita cek ya. Iki sing ngicat Pak jamane omah iki ora ono lho. Iki diwana wong tua ya sari. Ben dipangan kekes. Mungkin ceritanya kan ngono, Guys. Mau ngerti pisang-pisang karas-karas kok iki mang lho, Guys. Ini karena nyangkut nang pohon gede, reso tak jupuk kecuali itu harus 2 orang. Dan guys, aku kan pikiranku kan perkaranya tak ambil perkara ini guys. Kita ambil perkara itu nyangkut di kabel listrik, ini kabel listrik besar. Orang tak kenal tak gantol aja, soalnya udah apa? Malah tak udan terus tengah udan tenang. Wih, takutnya kemudian orang hubung ke samping. Engko ngeblek kita geltal mending apa jenenge? Besing nyangkut sing cilik-cilik ae, sithik-sithik ae. Tapi wedi di sana. Masih hujan guys. Memang PR ku terlaksana, parasiku gampang kok enggak ceblok dhewe, tapi kan enteng lho guys, wis gak nyantol gede ya. Aku mamang pikiranku sedikit mang, tapi tak gulane sedelo awakku nyesel. Asalnya ndak ibu rumah tangga iku ya ora ketok gaweane, tapi ya kesel. Ana sing koyo dulurku wedok Tante Deni wirawiri anake les, sekolahnya berbeda, mbak ini nang kono, adik nang kono. Oke sih, terima kasih iki mang kontene bersih-bersihku pohon pisang sing bosok. Ya kuwi kenapa kemarin ku eman-emane pisangnya apik guys, isinya apik, gak loronen kok iku mang. Kenapa tak ana mak mentah ya perkara niku. Yo gak ana sing maksud gak ana sing komen, tapi ana sing takok ngono lho. Kok nganu apa? Ya mungkin gak ngerti kan gak semua orang nonton ya. Ya sekedar wong takok liwat atau wong takok ketemu yo. Ya sebenarnya kan harus tak jawab. Kenapa tak nama mentah itu ya karena ya ben di PME kabeh tak pasrah namae. Kan aku kabeh entuk rezeki apa ae lah. Muniki tak pasrah namae. Engko didum-dum namae nang dulure kiwa tengene. Karena memang mak niku makku ya, mertuaku itu tak pasrah nang mertuaku sik to, guys. Mau langsung nek menapa akeh kae pelem baru dikei. Ngono isa akeh ya di dum-dumno kiwa tengene. Ya tengene mak sapa le Mbah Ru, Mbak Isma, Mbah Kemi. Ngarep nek Mbak Rini pas nang omah pas mulai kerja ya ngono kuwi tenggo kiwa tengene mak ya kuwi. Kabeh iki nek aku dikei wong akeh kaya nangka kaya apa kuwi tak pasrahno make. Entah engko ape dibagekno dulure apa dipangan dhewe ya ben. Aku ngono sistemku guys. Karena tak menawa makku sik engko nek akeh didumno dulure ponakane. Nek aku lha iku mang karena pisange iki kena hama mentah wite wis rubuh tengah. Ya wis memang tak babati perkarane ben gak ngubuhi kabel listrik gede bahaya. Aku seneni wong guys. Wis pemirsa, terima kasih nang kontenku ya memang. Wong pisang pisang ayu sing ana isine gede-gede kuwi wong wis tak cengke yuk guys. Digletakno mak iku mateng kok 2 hari wis mateng.
Tapi nek tak jerono wit dientekno codot, dientekno bajing, mulane tak jupuk mentar tak eno mae. Halah kok rong dino ndara kanthi dipangan digletakna gak dikasih karbit mateng dhewe. Yo nek pas posisi mateng wit konangan aku yo tak ibaratnya tak ternono merah ben dipangan sing wong akeh. Kene kan aku tok gak ngentekno, guys. Apa sing tak duweni ya tak weno mae. Kok dikai walok dheku akeh ya tak weno mae. Kadang dikolak mae engko baru dikai mbes ma dikai nek dinggo ngulak, nek dijangan. Oh, aku ngono, guys, wong. Ya, setiap orang kan punya caranya berbeda-beda. Terima kasih pemirsa. Tak bulan beleni terus. Udan sampai tak lari nisik soalnya ada petir. Ingo wifi ku tak pateni sik. Kemarin aja wifi ini Mbak Deni ya, si jalur merah. Daerah wong merah sing pakai wifi ku gangguan. Sehari semalam ya cara monotan Deni apa rene nunut ki ya adoh guys ya. Kontennya yo mak siji. Masa aku ngonten balik rene yo koklok bahasane wong kene. Penginane takon nunut rene wifi ku aman mak sing jalur kene. Lah yo mbok kon wirawiri nduk kene kono nduk nek 5 langkah ngono nunut kuwe ngono iya. Mari aduh guys. 3 kilo nek kontene 5 ora mumet. Penginane pas aku dolan tak takoki. Terus semangat ya. Ojo lali like, komen, sampai keluarga Mas Gopeng. Jika ada kata yang tidak berkenan mohon maaf. Yang moga-moga ke depannya lebih baik lagi. Kesempatan hanya milik Allah serta berkala terus semangat. Wassalamualaikum. Ojo lebih sampai kufur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.